Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Keluarga. Pemirsa, selamat topo guys. Nah, ini mau buat sayur sop guys. Ya belanja kemarin. Aku dino iki mang gak nang pasar pemirsa. Grimes terus iki sak teletik-teletik iki. Kelambi lagi tak tokno guys. Mone yo nang kene tak deret lah. Engko nek tak salah kene mbok komen kok. Ora rapi, kelambi blarah. Lah piye ra ono panas. 2 hari baju aku gak kering pemirsa. Iki cara monone oblok-oblok. Nek tak salah kene kok mbok komen. Karo kenyataan iki piye ngono. Iki aku memang lali ora tuku pentol guys. Iki nek wis awan iki bakule wis entek. Ya wis, aku mau nyegat bakul blonjo mlaku ya mbae ya. Anane mok apa mang krupuk mbek lombok. Karepku iki nek menawa ana pentol. Kadang kuwi ya sosis kuwi tak nggo mbah printilane sayur sop, guys. Wis entek aku urung tuku urung lha piye wong grimes ae mendung nang pasar ki nek mlaku ya rada adoh. Nek mlaku lho ngetengklik lho. Nek ana motor kan ya numpak motor, guys. Aku rada karipan pemirsa. Anakku kena uler mripate. Sakno. Aku mumet lho sam. Wah, aku yo gatel wingi. Boh ora dikai pentol lah sope. Penting dan masak. Soalnya bakulku sego pecelingan guys, anaknya loro. Mbok asam lambung mbok gak paham. Dadi gak dodol perang dino. Yo. Masa temen apa tak dadakan tak gre nondok kowe kok. Ya wis, sing tak dolang jujur tok mang tak gre nondok. Ini jangan asem kan aku sak duwe sop-sopan tak sop. Asline yo ben ono variasine tak kayak makroni. Nek makroni aku tuku akeh, guys. Tuku akeh misalkan makroni. Kontennya yo masak ae wong ibu rumah tangga, guys yo. Masuk kontennya apa traktor sawah sama sampo. Aku rada meneng tak kompres. Kan pernah tak konten iki lho pemirsa, kelaper iki lho. Iki kan anakku dolanan. Yo bojoku main game. Aku yo sik kamar lah. Lah lagi sambat wae iki kena apa Bu wae ya. Apa le lu ucek-ucek ya cah sakmono ki ora semakin diucek kan semakin nganu ayahe bingung lah ning mripat iki dikek udak gatel gak iso Bu. Terus sidone aku mek apa sing steril terus tak kompres. Untuk sudo pemirsa. Ono yo banget temen lele ya. Kami sama aku guys. Bengi jadiane bengi pemirsa. Mulane kadang aku yo lali tak semprot baik kan tak semprot pestisida, biasanya tak semprot. Kuwi kan kelapere kuwi kan nggo serbuk nang sayap iki ana serbuke lho guys. Serbuk itu nganu kena mripate anakku jenenge paper ku yo ular guys. Tunggale entung iki tapi kan entung kan orang gatel awak. Entungnya kan halus iso sing doyan ana sing dipangan barang. Lah iki ulure ular berbulu sing ora dipangan wong. Dan saonone lah. Apa nang pasar yo udan iki wis awan yo bakule wis kadang wis kukut sudah mati wis entek persayurane. Lah aku nyeget mbae mlaku, mbae sing bakul janganan sing mlaku biasa nang ngarep. Kadang mlaku liwat kene, kadang aku yo ora ngunangi. Jeneng wong tuwa blonjo
dodolane sepiro lho guys. Karepku nek ana pentol ora ono. Sosis-sosis yo ora ono. Wis. Amarga udan aku yen pasar bisa. Ya mbak tunggu jare Mas Santo ya arep balik. Numpak apa ora. Sek. Tikate komentar. Udahlah. Mohon maaf ya perintilane gak ono pesen tak kayak pentol apa sosis sira. Ini tempe. Wah, udah sambal biasa, Mas Santo gak sambal lombok kecap. Bisa tak kelani basane menjepot. Kita totoli sambele iki bumbune anu sayur sop guys. Gak pedes kok jujur bisa mangan guys. Iya aku wis butuh banyu. Nah, ini gak enak ini. Bawang kita tutup terus pemirsa, soalnya kok titik mlebu. Bukan dulu. So kita gungso sik bumbune. Bumbune mau bawang merah bawang putih tok. Nah, ini dimulak malik guys. Ini masuk ke makaroni dan gak lali kok diinane lali guys. Oke gimana langsung tak plono ae gungsonane guys ben gak tapi kok kesuwen mari tak gungso gudak gimana wajane bendang kanggo guys ben sik guys lanjut kita masuk saiki aku tak kamera belakang iki ben ketok tempene bumbu instan gak anggo tepung wortele masukkan guys sop yo ngono kuwi lah kabeh ibu-ibu kabeh para wanita yo iso apa jangan loading kok yo bisa duwe bahan sop yo tantekno sik selak bosok guys tempene hawane guys hawane oke sekarang matangnya guys terakhir kol yes sekarang matang udah bikin kumangan Mas Santo ya guys kita campur nasi terakhir ini oke kita goreng dulu guys sambil nunggu tempenya saya mohon maaf mau tak skip soalnya apa jenenge grimis
anguk-anguk terang neh. Terus ora kober jenenge nyoncong HP udan. Alhamdulillah. Ya wis iki guys, kan anget-anget sop makaroni ya, enak. Iki Mas Anton ndelok sambel terasi guys. Terus tempe goreng, lauk merayat. Pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Bakal jual komen subscribe Mas Goblum, jaga kesehatan, jaga bajunya. Musimnya tidak menentu guys ya. Musimnya tidak menentu. Jaga kesehatan, kata-kata hari ini jangan kita berharap kepada manusia karena manusia akan berpulang untuk mengecewakan kita. Berharap kepada Allah apapun itu, entah rezeki, kesehatan, umur, kita berharap apa yang terbaik aja dari Allah dan jangan dari manusia. Ini sekedar kata-kata buat penutup konten. Oke, terima kasih. Masyaallah tabarakallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.